Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula pengin nepangaken diri. Nami kula Ika Ramadhani Nurjana saking kelas 2 SMP setunggal sekolah wonten SMKN Setunggal Bandung. Wonten ngriki kula ajeng njlentrehake materi aksara murda, aksara rekan lan aksara swara. Kanggo luwih karuwane simak video iki. Aksara murda. Aksara murda tegese aksara sirah utawa aksara sesirah ing bahasa Indonesia diarani huruf kapital. Aksara murda lumrahe kanggo nulis 1. Jeneng wong, 2. Jeneng kesultanan utawa raja, 3. Jeneng negara. Paugerane aksara murda. 1. Aksara murda ora kena dadi sesikek ing wanda, dadi ora kena dipangku lan dipasangi. 2. Aksara murda cukup ditulis seaksara saben setembung, kapilih kang manggon ing ngarep. 3. Aksara murda bisa nduweni sandangan. 4. Aksara murda dijangkepi pasangan saéngga bisa dadi pasangan. Sakmenika wujud aksara murda. Ana 8 aksara murda. Ana na, ngono kuwi aksarane lan pasangane. Ana ka, ana ta, ana sa, ana pa, ana nya, ana ga, lan ana ba. Tuladha aksara murda ta. Ana tembung Tulungagung. Tu dikei aksara murda ta banjur disuku. Tulungagung kuwi jeneng papan panggonan. Aksara murda ga tuladha tembunge Gusti. Ga diparingi suku banjur sa. Supaya sone mati dikei pasangan ta. Bar kuwi dikei wulu. Aksara rekan. Aksara rekan yaiku aksara kang direka utawa digawe kanggo njangkepi cacahe aksara kang bisa katulis kanggo aksara Jawa. Aksara rekan lumrahe kanggo nulis kanggo nandhahi huruf sing asale saka basa manca, utamane basa Arab. Paugeran aksara rekan. 1. Aksara rekan dienggo nulis tembung manca kang ditulis kaya tembung asline, utamane tembung kang saka basa Arab. 2. Menawa aksara rekan karaktere saka sandangan pepet, cecake 3 dumunung ing sajroning pepet. 3. Menawa aksara rekan karaktere karo sandangan wulu, layar utawa cecak, cecak ketelu dumung ing sisih kiwa, sandangan wulu, layar utawa cecak ing sisih tengen. Sakmenika wujud aksara rekan. Ana 5 aksara rekan lan pasangane. Ana ha, ana za, ana fa utawa fa, ana za, ana ga. Tuladha aksara rekan. Kuwi enek tembung fajar. Gunakake aksara rekan fa. Banjur ja terus dikei layar. 2. Ana tembung zakat. Gunakake aksara rekan za. Banjur ana ka terus ta dikei pangkon. Unine dadi zakat. Aksara swara. Aksara swara merupakake jenis aksara Jawa sing digunakake kanggo panulisan aksara vokal saka bentuk tembung serapan utawa basa asing. Aksara swara lumrahe kanggo nulis jeneng wong, jeneng negara, jeneng sasi utawa taun, lan istilah. Paugeran aksara swara. 1. Aksara swara ora ana aksara pasangane. 2. Aksara swara ora kena diwenehi sandangan. 3. Ora kanggo ngurmati.
Sakmenika ya iku aksara swara. Ana 5 aksara swara. Ana A, ngono kuwi aksarane. Ana I, ana U, ana E, lan ana O. Sakmenika tuladha aksara rekan. Ana tembung Abdul. Gunakake aksara rekan A. Ngono kuwi tembunge banjur ba. Bone ben mati dikei pasangan da. Terus dikei suku lo. Lone ben mati dikei pangkon. Ana tuladha Uzbekistan. Gunakake aksara swara U. Banjur aksara sa. Sone ben mati dikei pasangan ba. Bone ben muni B dikei taling. Banjur ko. Kone dikei wulu. Terus so. Sone ben mati dikei pasangan to. Banjur ana no dikei pangkon ben ene mati. Dadine Uzbekistan. Matur nuwun sampun ningali video penjelasan materi saking kula. Mugi-mugi bermanfaat.